Udah dingin parah. Kimang aku sebelumnya mohon maaf karo pemirsa nek apa jenenge iki mungkin kontenku tak tayangkan 2 hari setelah ya ataupun besok tuh setelah nggak ngerti. Aku ngayal sih soalnya tunggu kamu anu sing meninggal dunia pemirsa. Ih, puding. Sik mana leko. Gitu. Sik aku tak sendok pemirsa. Aku iso lali nek sendok. Sik. Wah, lagi mau mati. Videonya mati bisa. Panas ya umum. Kita alah. Ya anakku tak dulang kayak bermangan mang dadi wis. Oh, ceritanya iki mang apa tak review krungu siaran. Tunggu ninggal guys. Temur iki tak bagian aku. Bermangan iki mang jangan bening dadi yo isek warak. Dik Mas berdoa pun pemirsa Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus aku mau direm nek ngeliat iki nunggoni sampai bar ya makanya anakku nek pure sini wong misal buke mulai ngono ae. Aku con duwe anak jelek iki gak tau sampai bar bisa. Biasane yo zamane Mas Alek yo nek pas ngeliat nu gantiane buku apa aku wong biyen yo sik kumpul guys yo. Nek gak ibuku aku. Bocor Mas kan Mas Alek kan wis gede wis dunung tinganu sak jujune kadang kalau ditinggal nglayat iki nek tak tinggal terus sampe sapa ngono lho aku ki lekku ki yo sing sijine ki yo lara stroke guys yo sijine yo awake yo wis tuwa misal kon ngomong tak titipi yo aku ki ibuan wong pemirsa sungkanan aku wonge sungkanan pemirsa mau ngrepotno wong aku mek Mas Santo ki padha kayak buan ngene Mbak Lipangan sini ki ya iso demdrat kabeh kan omah gak nampa ape kula niki mendung ceritane guys ya ngene pi boleh cuma anakku ki gak kerasanan lho misal terus dunung wis gak kerasanan mene ndek kae iso cilik yo nang nggone mak yo seneng-seneng ae tangi dolanan saiki wis dunung omahe dhewe lah yo mak mendarat tanda dani mendarat ki yo ibu aku pemirsa. Terus karena apa? Apa ngenteni kadro iki kan isek ditotoni, isek ngenteni isak ngono lho ceritane kuwi. Lah nek keson ki anakku nakal, mesti purik ngejak mulai. Wong jenenge bocah pemirsa ya wong sing gerang ae iso purik. Wingi rewang Mas Santo tak kandha gage terus aku mlaku sik pemirsa. Iya. Sabar, wah curhat baik kakak iki mangan ikan cerita-cerita guys. Kok isek suwi nek isek suwi kan ku anak ukur aku ki wong iki pemirsa. Ndang buon ndaban ndawes ndang mulai ndang nyandak gawe liyane ku karakterku mungkin bagi pemirsa ya beda-beda wong jenenge wong pemirsa karo aku karo wong lain ku tetep duwe prinsip beda-beda nek aku ki tak kira ki wis mulai ngenteni cah mbek alon-alon dah. Iku isek apa nih ngarani? Isek ngaji sik napa piye soalnya yo kok jenenge sing sunat barang kan yo. Mbah piye aku gak mudeng yo cara monone. Tata carane. Mari beda desa beda anu guys. Ya wis. Apa? Maka ditatoni alat-alate kuwi kadro mbak Pak. Jadi ya usah ngono. Padahal iki yo sebelah timur iki padang jinggrang bulane ana tapi sebelah kulon kilat petire udah ada nginep cuma kok yo aku memang yo gak niaten nggo salin guys iku pas iku nek aku sak pipine tetep mulai mbuh gak nyaman colas juga aku lali kunci lemari ki ra tak gondol
Nginep aku kae ora masalah sebenarnya yo biasa ae gak apa-apa. Mau nginep yo nginep ora masalah misal. Cuma iki piye wis biasa ndang mulai ndang nyandek gawe omah tok ae masalah nang omah iki pas gak ono mak pas gak ono tante Dini dure wong kabeh guys. Karena memang yo cedak. Ya wis ngono kuwi tak critane guys. Ambek mangan pudinge. Puding malah lembut tenan misal. Ada aja manas. Mama di pinggir jalan pemirsa gitu ya. Sama mama gerak-gerik iki gak? Ya gerak-gerik mam. Mam. Nek ya nya. Mam. Ayo pus kucing kuwi jeruk mangan ae, guys. Nek di mau nek doyan. Oh jare mampu. Yo meng. Besok ayo Pak. Terus. Yo tak kayak mangan. Pergan gue ngene iki. Aku perkeramas ceritane pemirsa. Terus krungu halo-halo kuwi. Atau pengen tak unboxing ngono mang. Kok tak unboxing kok paketane. Apa tak review bolu nih guys. Terus krungu siaran kuwi aku ndang layar ndang kirim cara meneh ngene iki kirim tilek iki. Yang layar kan sampai bar kirim nih wong kene ngaran ini nek mau cuma sebentar kirim guys. Pas aku nang Jepun kae pas mulai pemirsa wis bobol wis diberangkatno mayite jadi aku gak ngerti kuwi kae sing kae kasurku ini loh kasur ini bukan masalah aku mangan nang kamar gak kuwi ana lenge ket mbiyen ngono saurunge dienggonipun juga memang wis bekase yo jenenge tipak apa cedak sawah ki akeh pemirsa ayo seneng ae sik ibu tak anu iki ayo meng ngarep meng iki cairan marsal mati niki karo marsal iki ono lagi guys anak komen kue awai nopo tak kayak nek aku terus aku mana yang ditakok ibang kok tuku marsali tuku marsali apa mbak nek wong biyen kan nek marsali iki dienggo apa jeneng ngresiki sapi wedhus ora ada sapi ada wedhus mi cimi ngale mi mi cimi ngale mi selalu tak somprotan aku wae tuku nek iki jane tak ada bekas iku pemisah pewangi pakaian rasaan kiki aku yo gak tau mangan sak nggon-nggon dan iki kan yo besok kan nyimpen panganan itu paling aman tak selai kulkas mohon maaf nih ada beberapa roti terus gerabin tak selai kulkas tak selai jobo wis di mambus iki diparani semut geni aku terus tak resik terus guys mak yus piye wong jenenge nggone sarung nggone terus memang nggone semut pemirsa terus tak wis pernah cerita terakhir nggone semut yo gak nyalahno cuma awake dhewe sing dirsiki lembab guys mana sering dijemur yo perkara iki gawe omah semut ya di kamar lembab guys ternyata coba nih gue rezeki yo panik kami rezeki yo anu pemirsa kudu siap-siap budget dan kami tak semutnya raspberry keketenan aku main kerokanan terus anakku gak tawar pemirsa terus itu apa dia terus itu loh nanan tangannya tiba coba aku terus nanan untuk tak sabuni guys
dan mungkrak semutnya mungkrak tak lanjut yo membasmi musuh aku ki nek nang omah ki ya tikus dan semut api. Karo apa? Ya juga ono sing yo nek ketonggeng ki malah ndeke mangani kecoak pemisahan nek ketonggeng. Cuma nek kena walah. Anakku lanang winginane bar dicokot ketonggeng sirai. Terus dibersih muncul nek semut selagi ketenang gawe lubang semut lah yo aja nang nggo turu ngono lho kuwi di anu pemirsa dibolong muruk di ungkap-ungkap kan sama saja lho terus tak resiki terus tapi piye yo nggone aku sampai ngeluh daripada ini apa turu kan diganggunya nih gak nyaman nih guys. Aku bingung itu tak apa. Semoga ini mati nih dikai masal mire, ono ulo barang ku iyo. Tapi mulane masal aku ngandani sampai bolak-balik dibuntoni kamar. Pintu dapur. Bisa ono ulo, mulane tak semprot. Ini aku sedia masal. Soalnya mati nih mangguni kuwi misalnya tak tutup dulu kontennya yo gimana guys ya kontenku review puding wawak jebule enak ya lihat 3 idego pemirsa isih aku tuku yo walon nang pasar yo sak gradakan tek aja tak tuku sak masakan ngono lho tek tuku sing sak masih aduh sak pemakaian tek ngono bisa terima kasih ya tetap semangat aja lali pokoknya jaga kesehatan terima kasih masa berkaulah gumkur rezekine padha lancarke aja lali biskumprak over kata-kata hari ini jangan pernah putus asa karena Allah pasti yang tahu yang terbaik buat awak dewi ya segala hal sepenting awak dewi berdoa semangat pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa dadah.